kok bisa nih? Ya. Ya apa mah? Iya ya. Iki mah dino apa ya ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Lele ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Ya wis ngerti nak malam Jumat ki yo. Istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis kaya ngono. Kok kesel aku. Kesel. Turun jopo. Yo aja turu jobo to ya aku kademen yo. Turun jopo kono. Ngono kuwi lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono muring-muring. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora elek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono ki? Ngopo mejem-mejem? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngopo? Seneng kok ming